kebablasan. Lho, iki urung-urung kok wis nggawa warit. Ndak rampung-rampung. Ora tak bacoki mbaka siji ora ana rampunge. Lho. Weh lah dalen ngono kuwi sing gendak sikara karo adikku yaitu Menggung Baron Sekeber dasar para nyata. Sapa kae mau jenenge? Prawara Kendra. Sone rasa ngel-ngel jenenge ya. Ling-eling-eling rekoso. Ya. Yo. Ayo, kowe arep ngopo? Ayo. Kowe arep gendak sikara karo Panakawan arep bondo Panakawan. Aku wong ora salah, aku wong ora luput. Wong ora salah, wong ora luput ki diayomi karo sing gawe urip. Mbati to baca siramu modar kowe. Truk. Truk. Keseran le nuncepke. Angelen dudut. Wis senengane kemempengen ning goblok. Menang. Ya. Menang lho. Heeh. Wis senengane dadak ngrekasake sedulur kok kowe ora. Terus ndasku sing lara terus. Ha piye carane ora sikep sirahe lara, meneng wae. Meneng wae ya. Ya kurang sithik iki men kari pucuke. Pucuke iki aja kon nyangkol. Karang jenenge wae arit. Pucuke iki mesti nyelekuwek. Ha iya. Iki mesti entuk watu iki. Ayo watune diru. Ya didanake sithik. Heeh. Ya. Kowe ndak radoke enggak iki angel ya, Tru. Ha iya. Iya. Kowe. Kene iki mung sithik. Ha iya. Mung sithik kok iso angel ya. Heeh. Dunia ini penuh dengan lika-liku. Maju terus le. Amos, sapa mau jenenge? Prawara Kendra. Yo, kowe aja mlaru, Ndra. Ndra sapa? Prawara Kendra. Ha iya doyak ngono. Mati jeneng aku ora ora marang putong kowe. Biar kowe, biar ora apa-apa. Biar. Biar. Piye, Gong? Mumpung nggawa arit kok nglesak. Ketonyo terus endasku terus. Asu. Lah ngopo? Aku nggawa arit kono nginceng siraku dis. Anggere tak antel minggat. Ora kena. Antone dis anggere tak antel minggat. Suwe-suwe ra ya buyer. Ah iya. Nglecak dhewe aku. Mulasa nek perang ki penuh kudu iso endo. Kaya aku mau lho. Tubruk ngewa endo nengen, tubruk nengen endo ngewa. Kono. Nek diantem endo, aja meneng wae. Siap. Sehat to? Sih. Joko Adir. Go meneh arite, maju meneh kok. Sesek meneh, ora apa-apa. Aku jane ngene iki sok mesake sing nabur lho, Tru. Ah iya. Lagi omong dicek-cek dlantang. Mesake kanca-kanca. Ora apa-apa, kanca-kanca ki pancen apik nek disiksa kok, Gong. Oke wis, ora masalah ya, ora masalah. Ayo, kajian dening aku ya, guys. Ngopo kae? Ngopo, Gong? Ana gendruwo.
gendruwo ndi ora. Masih yakin aku ora ngapusi aku. Bala Traju Tresna setan barang to? Ora. Endi to? Kae lho. Kae buta. Gedhe tenane, Tru. Ha iya. Piye wani ra? Asli nek musuh kae mbok modar nek wani aku. Ha kene ra ono ya ra wani. Hai Adipati Yayagriwa. Adipati? Heeh. Ya cedhak yo. Oh, nek cedhak ngene iki ora apa-apa, Gong. Rene yo. Wedi, rasah wedi ra. Rupane medeni tenane, Tru. Udus. Ora apa-apa mripatmu iki cokan tanganmu iki tutu ora kok nutupi mata. Deloken lho. Lho. Us. Raine lho, Tru. Ora raine medeni kowe ro dheke. Udus. Heeh, wangi lho. Ai. Kon ngilu ya gelem ngono lho goblok banget. Sapa wi? Ayo ana kawan. Kowe gelem manut karo Wadyabala Traju Tresna apa ora? Ora gelem manut mungsuhmu dudu sapa-sapa. Nanging mungsuh